di usia kula jenengan 40 ke atas ngeten niku biasanya es kadung ngilir non angel turu Pak nggih. Nggih Pak ngilir nggih. Ngilir jam 2 jam 3 kadang sok angel turune. Akhirnya pripun nyandak banyu wudu. Aja nggugah bojone dhisik. Nggih. Niki sing tandane sing nomor 3 niku nek ben dimulyan dunggah derajat karo Gusti Allah dibiasake diusahane iso salat wengi nalika menungso padha turu. Nek mboten saged pripun dengan milih nek bengi gak iso salat awan kon salat yaiku nglakoni salat duha. Milih pundi Pak? Tahajud napa duha? Abot kabeh. Nalika wengi wong padha turu jenengan sujud marang Gusti Allah niku nek wengi. Nek siang nalika menungso padha nglakoni pakarya pados nafisa utawa pados nafkah jenengan sujud karo Gusti Allah. Mboten dangu-dangu salat duha 2 rakaat jam 6:30 pun angsal jam 7 pun angsal ngantos jam 11 dengan milih terserah jenengan salat 2 rakaat. Kamulyane Pak nggih wong sing sapa gelem nglakoni salat duha besok enten pintu khusus pintu duha niku nembus jenengan ngawi panjenengan langsung iso munggah swarga jalur khusus Pak niku. Tahajud nggih ngoten salat wengi ngoten sami mawon amalan sunah ning abot timbangane saged jalarin jenengan iso mlebune swargane Gusti Allah tanpa hisab nggih jalan tol. Mamula rada dipaksa belajar nek gak milih wengi milih awan, nek gak salat tahajud salat tobat mongko salat duha. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih dadi sing kaping 3 niki dipaksa iso nglakoni salat wengi sejatosun menungso akeh sing padha turu. Saged mboten Pak? Insya Allah mbok saulan pisan mbok urang ulang pisan mboten iku 3 perkara sing njalari menungso dunggahno derajat karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad.